Yuk Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama. Bu, lerek Mbak Tri Astuti Retnowati. Aja nganti ditinggalke Sak garis ngas Mbak. Rukun Islam Lerek Mbak Mira Kirana. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk sahabate kang angka siji Mas Cahyo Dalam. menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo Sak kecamatan nggih Mas. nggih menika rawuh sedaya Mas. Oh inggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Nah, sak garis ngas Mbak. kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang katalu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Birgita. Ya. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki terakhir Winong Nawangse. Ngepun sopas ini wangel. Nggih. Nek wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedung ki ora tau cecek. Lah nggih to Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didung padha. Leres. Ya. Rukun Islam sampurna. Oke. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Sumargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Nasiro. Monggo, Mbak Tri Hadi yang ketiga.
Terima kasih Mbak Tuti, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas. Ya, Menika Dian Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar, Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahid ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita ya. Mbak Elisa, Bubuk asmara. Bubuk